Bantuan kita, kita kepikat tresna karo bocah tangga desa. Bocah gembleng mayang kaya laka padane sejagat pung deweke bisa edan yang dikelakon. Aduh sembok lamaraken berbis buat keluarga besar bapak ibu dan keluarga berbahagia dia terbang satu kes lagi dari kesempatan Sehi. Ora kuat ora nyangkang bagen mati yen blidadi. Apa sembok ora melas karo anak sembok dewek durung yampot lamaraken kita pelitahan pengen kawin. Bocah gembleng mayeng kaya laka padane sejagat mung deweke bisa edan yen beli kelakon. Aduh sembok lamaraken kanggo wong suka mayeng terkasih ya. Buat rekan panitia, bapak tim security, mobil khusus buat keluarga besar, bapak ibu terbang keluarga. Ora kuat, ora nyangka, bagen mati, yen beli dadi. Ora melas karo anak sembok dewek tulung yambot lamaraken kita pelitahan pengen kawin. Bocah gembleng mayeng kaya laka padane sejagat mung deweke bisa edan yen beli kelakon. Aduh sembok lamaran